Tandur kebiasaan becik iku kudu diwiwiti wiwit bocah isih cilik, nalika atine isih bening kaya kaca durung kena lebu. Ing wektu kuwi saben tembung, saben tumindak, saben tuladha saka wong tuwa lan guru bakal dadi wiji kang nyemai watak. Bocah sing saben dinane diajari ngucap matur nuwun, ngajeni wong tuwa, ora gampang nesu lan gelem nulungi liyan, besok bakal tuwuh dadi wong kang duwe budi pekerti luhur. Ati bocah iku kaya kertas kosong, apa sing ditulis dina iki bakal kawaca nganti tuwa. Mula tandura kabecikan saben dina ben tuwuh dadi pribadi sing ngurmati, tresnani lan migunani tumrap sesami.